Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Anto TV AD. Kali ini saya berada di Pasar Plembon, Klaten, Lur. Ini adalah kambing-kambing terbaru sebelum Idul Adha. Ini Lur, kita tanya-tanya Lur, kambing-kambing yang ada di sini Lur. Monggo Lur, ikuti terus Lur, Anto TV AD. Jangan lupa lur subscribe dan like and share, aktifkan loncengnya. Rego pinten, Mbah? Niki. Sewu. Setunggal. Niki, Pak. 16.000. Rego pinten, Mbah? Nggih. Lanang wedok niki. Nggih. Lanang mun wel dah, Dereng. Dereng nggih. Taun wis layak. Apa layak nggo korban nggih? Wi lur, sing lanang lur. Menang, Mas. Harga pinten, Pak? Pinten, Pak? 16.000 lanang. Umur pinten Pak semanten iki? Kira ya, Mas. 5 enten nggih. Lebih nggih. Kurang lebih. Nah, nek iki muncul Pak nggih, piro niki, Pak? 2000-an nggih. Wis pokoke niku nggih. Rong ya bulur. Gane sabine lur. Pedus kabeh kene lur. Pasar Plembon Pak nggih. Pasar Plembon Klaten lur. Rego pintenan, Pak? Rego pintenan. Piye? Rego pintenan iki. Iki 11.000, tenang. Tenang, niki edok-edok ning kali. Wedok. Nalene nggih ratu 2 juta lurune. 2 juta ya. Lur, edok-edok iki, Lur. Nggih, Pak. Lempit, Pak, nggih. Lempit. Jenis lempit niku? Lempit jenise. Iya, lempit. Jadi lembut macam botol pelikok. Mangkir tak setrika dhewe. Kalau sekolah nggak enam suara itu. Baru bisa naik orang saya. Bujuk atau belum? Kita di. Kita saya. Bukannya berjuta mas? Kalau nggak terus itu. Itu bagian sisa. Jadi tawar-tawar lor. Ya lanang niki sae Pak, apik ya. Ini lur keadaan sam Pasar Kambing Plembon Klaten. Wah, nek lanang ngoten kok dugi pinten, Pak? Napa nih? Lanang niku kira-kira. Lanang sing gede niku kok. Nggih niku. Wah, niku nggih paling 2000 seperapat to. 2000 seperapatan wae. Kok warnane enten kuningin dobat to, Pak? Kok enten kuninge dobat to niku? Oh, mboten. Niku pancen niku iki guru uyah iki. Oh, asli Pak nggih. Asli niku. Ora. Yo melu nek aku melu. Ya aku iki 2 juta seperempat. Ini
11 regane tembe iki mandhep apa munggah, Pak? Walah regane mboten rego mandhep. Munggah iki. Munggah iki. Munggah pinten, Pak? Paling 300 ribu enten. 300 nggih sak sak wedhus nggih. Nggih. Dadi nggih. Masan sing beli-beli yang ngono kae. Sing pundi, Pak? Nggih kok beli-beli yang ngono satenan yang ngono niku. Oh, domba iki. Niku teko wis ora. Di payu toko payu oh sing wedhus gembel niku ya ah putih anu abang-abang kae to lumu-lumu ngono oh abang-abang niku to wedhus bligo niku to bligo niku iki sing yang sate nang lawe dijojo ngono payune cepet regane orang ya mah mundak niku ae biasane malah mboten patek payu ae nggih saniki mah payu kanane gembel sing yo kurma nggih kosong gak upah ini patah gudak ya, tolong atas kan enten gue tolong atas itu paling minum oke yang beri kok? Beri kok, Pak, gak sama ya, Pak yang ini ngomong, jadi ngomong tau apa gak usah enten ya umur pinten niku, Pak? Umur pinten niku? Rong sasi. Rong sasi kok. Rong sasi bujul. Wedok ya? Nggih. Loro sakit ya, Mas? Yang ini 300, Pak. Oh, wis nyang 300. Ya jaman loro ya dhewe rapo. Mane gaper iki ya nang iki. Lagi mana gaper iki? Yo. Yang ini ya yang kelas 87. Oh lanang nih gue. Lanang ya. Sebelas munggah lah ya lanang. Wedok nyewelas. Bagi yang mantap ya, kalau nggak munggah nih. Nah angkatannya jadi ini netral mas, jadi telur rong ewu itu apa Pak? Rantau lanang kok itu kabeh telur rong ewu ini ditunggu pinten sasi malih saged kawin yo anu Pak seloro ki 4 bulan kas wis dong kawin niku di loro kuwi 4 bulane pun kawin nggih nah niki teh iki ja apa se 6 sasi nah pitunan gara-gara muda-muda nih gitu lo telur rong ewu lu mantap ini. Per.
Terima kasih lur telah mengikuti Anto TV HD. Jangan lupa lur subscribe and like and share dan aktifkan loncengnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.